Halo Pak Pocong, piye kabarmu? Kok pirang-pirang sedina ora tau ngerti awakmu iki? Sakjane awakmu iki do nanti. Aku ya ora tau kepethuk tuyul-tuyul sing biasane uncra-uncu drundal-drundul Pak Pocong. Kepiye Pak Kun? Pancen dina-dina iki pancen sepi banget. Sakwise ing wulan Ramadan, tuyul-tuyul padha ndelik padha nang gunung. Mbah nanti. Tak bare bodoh. Pinginane aku ngerti dene pating jeruntal-jeruntul teko kene, Mbak Kun. Iya, Pak Pocong. Pancen tak delok-delok dalan-dalan iki padha sepi banget. Pancen yo ramai to, Pak Pocong. Iki ana ing tengah wengi iki. Lah, tapi sak wisi aku keliling-keliling, batinku, tuyul iku mau do nanti, oleh sopo ndak nanti, aku kok ora tau ngerti, jebule, ngalah aku neng kene iki ketemu pakmu pocong, pak lek pocong, pancen iya Mbak Kun, ya aku iki ya uncla-uncu, uncal jeruntal jeruntul iku ya biasanya ana ing kene iki, tapi dina-dina iki aku ora tau ngerti nanti irunge tuyul iku. Iya Pak Pocong, lah kok kae lagi diomongno kok runtang-runtung. Nene, lo, pas iku asaku iki nang kene iki sepi lho, tapi jebule aku nalah kepethuk Pak Pocong Mbak Kunti. Jane iki do mbahas bapak apa leh. Yol tuyul. Barang aku tak rasani kowe teko. Kowe ku jane winginane do nanti, ora tau ngerti. Pas iku aku mlaku teko kene. Mlaku teko kene. Tapi nang kene iki sepi banget. Aku lho ora ngerti Mbak Kun. Aku lho ora ngerti Pak Pocong. Jane winginane do nanti to Pak Lek. Kurang ajar kowe yo. Masa aku mbok delok Pak Lek Pocong. Yo mbuh, wong aku lho. Aku kan sakarepku. Wong aku cilik kok. Yo salah sithik lumrah lho. Lho, ana kembaranku rene. Teng. Sudron, piedron, bareng aku mlaku-mlaku iki mau, jebule, nalah kowe nang kene, drun. Ngene lho, Dron, iki aku mau kepethuk Pak Lek Pocong, aku nek ngono nang gurine, Pak Pocong. Ya wis, aku tak nang kene. Mbak Kun. Iya, rapopo. Kepiye iki tuyul sing nang kono iki? Ngene lho. Aku iki lah. Sajane winginane ya teko kene lho, Drun. Iya, Mbak Kun. Tak delok-delok awakmu kok karo kembaramu kok ora padha akur iki jane masalah bab apa? Kok kawit winginane kok nyek-nyekan? Kawit winginane kok ora padha akur iki sak temene apa sing bab? Berebut naiki apa? Ya, panjang bener Mbak Kun. Iki wong loro juntal-juntul tapi nak didelok ora akur. Iki jane berebut napa iki? Ngene lho Pak Dikocong. Pas iku lah, aku lah. Pas bertugas. Bertugas iku, aku dapat duit. Duitku kan 10.000. Leko lo, enak-enak bermain yuyu. Nah, njaluk aku 5.000. Bergawe ora kok njaluk aku. Aja ngono ah. Aku iki kan saudaramu. Ya berbagi siti. Wah, bareng kepethuk awake dhewe iki. Ana tuyul loro, ana Mbak Kun. Nang kene kok dadi rame ya. Bener Pak Pocong. Iki ngono tuyule dhewe.
Jebule ayak-ayakan duwe. Hehe, pancen yo ngono kok Mbak Kun. Aku lah pas iku ae. Karo Sodron iku agak patek akur. Mergo Sodron pelik kok Mbak Kun. Enak wae darane aku pelik. Lah wong aku lho pas iku anak-anak bertugas, kowe anak-anak turu wae kok. Wong kowe bertugas ompang-ambing mlebu ora nganu ora. Nah lah, gonku lho buat jaluk separo. Hehehe, kowe gak ngerti masalah itu Yul. Hehehe, iku pas iku aku ombang ambing jebule salah target. Hehehe, salah target piye? Pas aku ombang ambing, uangnya pas ngaji, uangnya pas sembahyang, aku nalah buatukku iki nalah kobong. Panasen untungnya aku bisa urip. Hehehe, aduh oh jatuh oh, aku iki kobong. Hehehe, walah. Lah wong salammu lho, wong enak-enak ngaji sembahyang. Hehe, nalah bok parani. Iku karep piye? Hehe, aku kan ora kepiye-kepiye. Tapi aku kan penasaran. Ketoke omah iku kan yo menyimpan banyak harta. Jebule nalah aku panasin dhewe. Wah. Wah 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 wah. Nah, tak delok-delok iki sitok era pengalaman. Tak ngono ndak Mbak Kun. Iya. Ngene lho. Tuyul gundul. Hehe, kepiye Mbak Kun? Kepiye? Senajan awakmu iku ya nek arep ompang-amping yo ndelok-ndelok. Sing mbok ompang-amping iku nggone sapa? Lan wah apa? Untung iku ora kobong wong adi mbok parani. Bener ya Mbak Kun. Ya wes, nangan aku harus balik di sini ya Mbak Kun. Engkau nak digulain daraku, engkau nak daraku bilang gula ya piye? Bilang ya Ben, uang daramu wae. He, aku nangan balik ya Mbak Kun. He, aku lah ya balik lho Pak Pocong. Balik Mbak Kun. Hehehe. Ayo drone, kowe metundi nak balik. Aku ah, aku kan nganu tugasnya kan negara negeni. Ya wes, aku tak rono, kowe rono. Hehehe. Aku balik sih Mbak Kun, Pak Cong. Pancen bocah tuyul-tuyul iku gawe. Ati iki, kok seneng delok percakapan nih. Waduh eker masalah duit. Pancen nih ya Mbak Kun. Yang jengane tuyul iku ya yang diling-iling mak duit. Wong iku wis pancen wis dikondarane. Ya wis Pak Potong, aku tak balik ana ing kowe tringin kono. Tinimbang aku jagongan karo kowe. Mane kok ora serasi. Wah, sembarangan kowe Mbak Kun. Ya wis aku tak balik sik nang ngono Mbak Kun. Wah, balik. Wah.